Antasena ya mung kari detik iki mung kari wektu iki nggon kita urip ana jagat gumelar sabubare lakon iki Antasena kowe ora bisa ngrasake legine gulasine uyah ora bisa ngrasake nikmate kadonyan merga kita ulun sendal mayang ulun cemplungke kawah Candra Demuka kelakon geseng dadi areng. Candra Demuka genine murup mubal babal banjir dahana lipet kaping 1000 panase geni ana ing mercupada nanging pinusi keparinging Yang Widiwasa nadan kendhaka kang ing Raden Antasena sekawit wujude satria bagus ruruh pasemone dupi den siksa den pilara manjing telenging kawah Candra Demuka sanalika ilang wujuding satria bagus salah kedaden dadi manungsa ingkang wis dewasa glewu-glewu kaya golek kencana. Kabare wong do ngapusi jare kawah utawa neraka kuwi dayane panas ngungkuli geni mercupada lipet kaping 1000 ning buktine apa bareng aku nyemplung kawah iki kok hawane kok ming seger karo anyes kaya turuning hotel kaya mlebu ning jero kamar sing nganggo AC hawane anyes ora jamak-jamak hawane seger anyes ming kuciwane kok ora ana anduke karo sabune. Lah nek ana anduk karo sabune lha iki mung kari goleke jodhone iki sapa? Jodhone sapa? Loh. Jajal tak rasake tak rungokke. Kok wong do pating brengok, do pating perlung, pating jelerit. Oh, iki jenenge alam pasiksan ya iki. Tak sawang sisi kidul jebul ana wong wedok nganggo gelungan. Dandane moblong-moblong ayu, nganggo wedak pupur 3 cm kandele. Lho kok nyemplung ning kawah? Oh, kae disiksa. Kae sinden, bener-bener ya kae disiksa. Lho, wah, bokonge disobol nganggo wesi. Mongko genine murup. Mubal babal, bokong tembus tekan bumbunan. Nek lumrahe kudune iki le sambat iki sambat loro. Kae kok malah ora. Wong disunduk ngisor tekan dhuwur kok malah jan penak. Iki kok aneh banget wong disiksa kok penak-penak. Mbok menawa biyen kae jaman dadi sinden, kulna gandeng bojone kanca. Kancane dhewe disenengi, dijak gendon rukon, bareng meteng bayi lahir dipateni, diguwang ning kalenan, bareng mati disiksa. Oh ya bener banget, nek ngono bener. Wah ora ming kuwi. Lho kae kok ana wong lemu bagus ning kok ireng, rambute brindil, kok ya disiksa jemplungke kawah. Oh saudagar sugih, wong sugih mbiyen jaman urip ning sugih ora lumrah. Sugihe merga rewang tuyul klenthing mungil. Mula le sugih kae direwangi tuyul, bareng mati sukmane disiksa dicemplungke kawah Candra Demuka. Lho. Lah kok malah ana wong bagus nganggo blangkon nyengklang keris. Surjane ireng, lurik-lurik putih. Wah, kae dalang iki mesti ora panggil. Lha iya, dalang kae dalang. Ha iki dalang kok dicemplungke kawah iki. Oh, latine mune biyen jaman uripe le bojo ora mung cukup siji. Bojone punjul saka siji ning ora dinafkahi, ora tanggung jawab. Dimetengi ning ditinggal minggat. Kae yo dalang
Mok lho, tangane kok mlentung-mlentung. Oh, kaya dalang, kaya pengendang. Dadi nek ngono, kaya dalang ya pengendang. Kulino nggodha sinden nggodha penyanyi ngapusi bandane sinden, ngapusi duwite si penyanyi. Wah bareng mati disiksa. Wajan mesake banget. Manter tejane sisi kidul kae sapa tak cedhakane coba. Antasena graurip maning jagat pegat risedeng katon meltu mati sadurunging perang Bratayuda. Lah kok Dimas Wisanggeni Kakang Antasena iya. Kowe wis mudhar apa piye kok ning kawah? Lu aja kleru penampamu ya Kakang Antasena. Aku nampa sesanggeman saka kaki Bathara Wenang, didhawuhi supaya ngelari babute kaki Wenang. Sekawit Kakang Antasena arep dipidana pati dicemplungke kawah supaya mati, ku panjenengan ora mati. Ya mung salah kedaden dewasa. Ning pin keparinging Bathara, Kakang Antasena wiwit dina iki ora iso basa karo sapa wae. Malah kepara nungkak krama. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa basa karo laki padha wae. Basane mlathet ora duwe dhuwit padha wae. Bagus ning sangune lintingan. Ora paedah. Ha trimo nganggo klambi bathik dekil ning rokoke Nji Samsu. Ha. Ngrogosak ingsine dudu klembak menyan, ingsine plastik. Plastik kutluk rada kuning ning jerone dhuwit abang-abang. Kuwi nek wong tani ngono kuwi gemi, dhuwit mung trimo diwadahi plastik. Aku njaluk pengadilan. Iya. Sing iso ngadili kaki Bathara Wenang. Carane Kakang Antasena mengkor didhawuhke nganggo cara rabi batin karo Betari yah mau mati. Lenglenging dremangungkung kandhuan limang lelena tanpa ganen. Kaki Bathara Wenang tekaku mrene njaluk adil. Rening arep dipaeka Kakang Antasena arep dipisahke tresnane karo Betari ora ngayu. Nganggo cara apa tak pasrahke kaki Wenang sing baku dina iki wektu iki. Kakang Antasena kudu dhawuh karo Betari yah mau mati. Antasena apa kaki Wenang manjinga ana ing karna ulun ing sakmengko bakal ulun dhawuhke nganggo cara yaiku dhawuh batin. Wis Kakang Antasena manjing ana talingane kaki Bathara Wenang didhawuhke nanging nganggo cara rabi batin Kakang Antasena. Kasembadan Antasena lan Yah Mamati nuwun inggih Yang Kulun kula ngaturaken agunging panuwun tanpa pami
Dene paduka yang pukulun sampun anyidi kara dhateng ing wayah kulun Bedari Yahma mati. Menawi tanpa pambudidaya paduka yang pukulun tangelamun kula gandeng kanca kalan Kang Mas Antasena. Antasena, najan kita wis kelakon dhaup nanging kanthi cara dhaup srana batin. Muduna ana ing jagat mundhak dadi penggaliyane Sudarma kita Arimbi lan Werkudara. Wisanggeni apa kaki menang minangka dadi bebetengi Antasena njaga ngreksa kayuanane. Ya aku sing tanggung jawab kaki menang. Yama Dipati kadang ulun iki wis tekan titi wancine. Ulun butuh pinanggih kelawan yoga kita Bathari Yahma mati. Bakal ulun kanthi bareng kelawan yoga ulun Kalingga Bawa. Ulun sowanki ana ing Kayuwangan Junggring Saluka lan wang pukulun jagat Girinata dhewe sing bakal ndhauke antarane Yahma mati lan Kalingga Bawa. Yama Dipati. Oh. Oh. Padanane layung kumelku cemranyo maratani kok nangis Yama Dipati? Oh, Kakang Bukulun, Kakang Bukulun. Lepati agung panggang sami paduka. Mboten nginten babar pisan anak kula Bedari Yahma mati musna tanpa lari Kakang Bukulun. Oh. Yama Dipati aja goro. Jeneng kita ke aja goro. Kowe ngaturke yen yoga kita Yahma mati murca aku ora percaya. Sak temene kowe siabot karo Werkudara. Iya. Kowe sing nyeman karo calon mantu Antasena Tamparana. Wah. No, jaluk armu. Wah, ya. Wus. Wus. Wow. Oh. Werkudara aja melu-melu kowe sing gawe geger. Oh. Munggana Kayangan Suralaya tak jaluk anakku Antasena. Piye? Tak jaluk bali Antasena. Antasena wis geseng dadi areng bodar. Wah! Wos! Wos! Yey! Wah! Yey! Wah! Yey!
kumpulna balunge, kumpulna daginge, kumpulna gedhe, njaluk gecok mentandas bocah jangkep elek. Hey! Wah! Gono! Mati! Motor! Ah! Hey! Gono! Bos! Wah! Wah! Hey! Ah! Hey! Ah! Canda! Hey! Ah! Hey! Hey! Bos! Waduh, jono golayang. Hai! Hai! Wala! Golayang. Sapa? Aku botohe Kakang Antasena, kae sing arep dadi manten, aku botohe sing ngegoke. Aku Raden Kalinggabawa, tak jaluk Bathari Yamawati iki undraning perkara. Bos. Lho. Longgo parung, Janaka. Lho. As Lena pangindamu suduk wangkingan brodol wadukmu kowe Janaka. Mati. Wah. Bos. Wah. Wah. Astaga menepek gantel kang buntut bisa. Gondok beli kuduk manyer-manyer. Ger, angger bo jagat wasasang Dewaya Bathara.
wurung desundi kelakon Antasena dawuh Yama mati. Rening kelakon dawuh donya geger ya. Wah bang setelek kowe. Keparat Druhun bedakal Simonon Meker Mer Sidonder Oktober November Desember padake kaya Petruk wae tak jaluk Patinantasena dublak tungkak wah wos wolo roh wong tuwa kuwi rangan kok seneng klecam-klecem guyu ngina karo Baladewa. Lah ingkang mboten waspada menika rak Kaka Prabu. Lho ora waspada piye? Paman Durna menika pendhita watakipun menika jail, watakipun nakal, mongko pengendikanipun mawa wisa mawa racun. Lah kok Kaka Prabu mituhu kaliyan pendhita sing mawa racun. Kedadosanipun nggih ngeten menika. Terus apike? Apike piye? Aku tak manut apike piye? Prayoginipun kula aturi kondur. Ya. Saderengipun kondur mbok bilih mangke wonten bakul geblek. Us. Rantu kok tawani geblek bareng japurmu piye? Dipun borong mesaken ingkang mandi, lajeng mangke dipun warataken sedaya kawula manuk. Lah rak ngono jaja kau. Kurawa. Pandhawa sumbering gegere wong sak donya merga mikirke sumbang pirang-pirang merga saka dapure Antasena kowe dadi manten mudar bos ya lak kula lak Antasena Antasena alak kula lak wes salah nek ngono kuwi karo anake dhewe aja karo mantune karo mantune kok dijiluk-bajiluk iki samar iki aku samar piye nek tinggal lunga nek nganti bapak Werkudara nyedhaki mantumu nyedhaki bojoku Yamawati kelakon bojoku meteng sing metengi mertuane dhewe cangkeme ora watake Werkudara seneng karo mantune ya mbok menawa Pak mbok menawa ha nek aku lunga 20 taun ora bali ibu Rangayu wis ora ana ibu Arimbe wis ora ana wong sak donya mati kabeh sing ana mung bapak karo bojoku Yamawati mongko ming wong loro jajal arep apa iso wae lho jroning saya sing ana mung lali jroning lali sing ana mung lanang karo wadon sing ana mung hawa nafsu supiyah iki lho nafsu supiyah utawa nafsu pepenginan mongko yen wis wong do kepengin ora ngerti wirang ora tisin bapak nguculi kathoke sarunge diculi, klambine diculi, bledheke. Wah, watake bapak wong kaya ngono gedene. Wah, ketoke bagus ning jero diwut-diwut. Diadane ireng, bokonge soklat, cangkeme. Ngonekke bokong soklat. Lah bokonge bapak soklat apa ora? Iya. Ha nek ya aja nesu. Wong dikandhake nyata kok nesu.
Tak suwun pengestune Bapak Werkudara Ibu Arimbi, aku wis didhawuhke rabi batin dening Kaki Wenang, Pak. Wis mundur. Wolo. Pak. Wah. Wolo. Wah. Bos. Wah. Bos. Bos. Wah. Yeay. Bos. Wolo. Panjang punjung kemari Pak matur nuwun nderek mangayu bagya jawabipun Ndarantasena lan ingkang garwa Bathari Yahmawati atmajanipun anak kula dhewe Yamadipati ingkang sampun dipun dhawuhaken srana jauh batin dene wekdal menika Gus Ndara Werkudara Ndara Arimbi kula suwun mulunging penggalih Ndara Werkudara ngiklasaken lan dhawuhaken putramu Antasena kaliyan Yahmawati ing pengajap muga saged langgeng wilujeng tanpa pambeng donya dumugi ning delahan mboten namung manten kekalih kalebet ingkang mengkoni Ndara Werkudara lan Dewi Arimbi wabil khusus Bapak Hardi kaliyan Ibu Kengsi Gotrah kula wangsa lan manten kekalih Mbak Dina Nur Hasanah lan Mas Rizki mugi-mugi saged langgeng wilujeng aja pati pisan pisah yen durung pisah kubur mukti tunggal sak pejagong mati tunggal kubure enggal dipun paringi momongan kinarya pantek ing katresnan satemah ing mriki kula minangka pupuntane ngaturaken usikum binafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nanggap slamet sing padha mirsani mangke hayu-hayu rahayune skala.